juga keluarga besar besan Bapak M. Lady Irnando, Ibu Rini Media Stunyani, kepareng Jumeneng Beksan Pakurmatan Rubiyin Sinarengan jelas nada campur. Keluarga besar Banyumas, monggo monggo Pak, pesan Pak. Beksan Tayub Sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Pangarso dari pun Bobo Teguh Kidang. Sini guyung cerah foto video syuting tan kantun kagem Bobo Nyono sak gotrah klowongso kepareng mandap saking Sasono Pinajang wontene pepanggungan Beksan Pakurmatan Rubiyin. Ugi keluarga besar saking Banyumas kepareng Jumeneng Pak Partono, Mas Jarno, monggo keluarga besar saking Sragen, keluarga besar saking Banyumas kepareng Jumeneng Rubiyin. Tak dulu, tak dulu, tak dulu, tak. Monggo Pak Nyono kalian Ibu monggo Pak Nyono besan saking Palembang. Monggo keluarga besar saking Jenar saking Purwokerto Banyumas. Monggo, nah Pak Nyono sampun kepareng Jumeneng. Kodange tak sayange anakku sing bagus dhewe tak kodange tak sayange besok pinter sekolahe awan-awan menyang karetan ile ondo ning omah kure rapi prawan prawan koretan rapi penyanyi nglarani ati Mas Jarno. Aduh sayang
kesenian Sragen Asri yo pakne yo bokne rek orek montore mabur yo lagun kenes wicarane wong rawira bacut di sebelake wis kebacut di kapake ya bakne ya mbokne rek orek montore mabur yo lakun es monggo Mbah Kidang jati dekean yen dipeggak kok malah dadi yo kones tenes wicarane rek orek saka mantingan yo lakunes kenes wicarane jolali lodek kowe jolali lodek kowe pedel yo dekean timbang golek alu wong balen balen wis sapa ya upane karo aku ya rek ore montore mabur yo lagun kenes wicarane suwuk iki lho wong prawira tenan to angkleng apa Pak Dik monggo Dik Erik diaturke angkleng monggo Mas Nyono beksan tayub sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada Mbah Suro saking Dawung Jenar Sragen Asri. Menika Mbah Suro saking Dawur. Oh, Dawung Jenar. Oh, joget. Mas Ahmad, Mas Hartono monggo.
Monggo Mas Ahmad. Timun sigarane ayo ngopi bareng-bareng. Ayo Mas, iki piye? Ayo Mas, iki piye? Jolali lho Mas, tutung royong Bangun ayo ya Mas, ayo timun sires-sires ngalamun ra wes-wes. Ayo Mas, iki piye? Ayo Mas, iki piye? Jolali lho Mas. gotong royong nyambut gawe. Kalau kae sajake kok nglebus wae elae ana kene sing prayitna penjagane kae ilura leres praturane kae ilura Joko Gerdu nglepus wae. Ya iyo Mas Kano. Ngalamun ra wes wes. Ayo Mas, iki piye? Ayo Mas, iki piye? Jolali lho Mas, gotong royong nyambut gawe. Kalau kae sajake kok nglepus wae elae ana kene sing prayitna penjagane kae ilura sekop-sekop leres praturane sekop-sekop kae ilura Joko Gerdu nglepus wae sekop-sekop. Ayo Dik, ayo Dik, iki piye jolali lho Dik. Gotong royong ro kancane. Penake gare MC-ne. Monggo. Lah, lah, lah.
rondo saanae ayo mas ayo mas ayo mas kicing aku pilih sing lancar kuning kaya kene rasane rongko kurang lagi ditambah gula kaya ngene pangandang tresno dina wengi katone mata So ayo dek ijing miring ayo dek ijing miring plarak disampir ke mae cara kotok aku ditetoken sapa karing arane kabeh sendal kayu arane keklek penyanyi ini mulai jam 1 bengi. ayo mas ayo mas ayo mas lancar kuning terong biru ojo mau yen bonter warnane ungu ayo omong aja asir yen mbok asir sing reso ayo mas ayo mas ayo mas kecil miring kabeh bolong sisa ayo miring mas ayo mas kita miring oh ayo eyang wis ketemu bojone uwong terima kasih Matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada.